Woy. Gila ya, kayak udah kepang ini. Koncon ning dise gembira alera plera banyune segoro anglian numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nengah biar biur biar banyu pinelah ora cemu cemu karone sembuyu ngilangake rasa lungkrah lesu adek dijawil mas jebul wis sore witing kelopo katon ngawe awe aprayogane beci balik baik adene eso eso tumandang nyambut gawe sih. Paten nih koncon ning gese gembira alera plera banyune segoro anglian numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata kalon praune wis lengah biar biur biar banyu binelah ora jemu jemu karone sengguyu ngilangake rasa lungkrah lesu aden jawil mas jebul wis sore witing kelopo katon ngawe awe rayu gani beci balik wae rene eso eso tumandang nyambut gawe menoh cerok. Numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nengah. Udahlah, ganti lagu lah kita.